tak cedain redek ora? Ora, kula santai. Pokoknya cedai sapa wae kula santai mawon. Kula lenggah napa mboten? Hah? Lenggah napa mboten? Lah niku pilihan panjenengan. Maksudnya nek lenggah jejerin jenengan apa dhewe? Aduh. Ya manut. Aku jejeri. Ya wis jenengan nyamane ngendi ngono lah. Lah nyamane cedak sampeyan e. Ya ora apa-apa. Mesti aku diseneni mega, mega plirak-plirik wae kan, Mang. Ya. Tapi ayo milih. Tak milih. Mm-mm. Sing gemoy. Sapa? Sing tak demek munggah ya. Heeh. Demek apane sih? Anune. Apane? Ya awake to ya pon. Lumarae penasaran kok ora. Ora ngono. Lah iki moy. Heeh. Angger iki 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 sing adek lho. Apa? Iki muni wis ora iso melek, ora kuat melek, ora betah melek. Ning isih iso marai melek. Apa nih sing mare melek? Ayo apa to apa to? Klerek klerek niki Mas, klerek klerek. Wong aluse yang ngono klerek klerek piye? Piye to piye ora ngupil ora ikhlas berarti. Ora ngirung iki gatel ora kok ngupil. Aku iki jane tanpa kamu iki ora bisa. Eh? Ora bisa aku. Ya padha nek kuwi weh.
Alhamdulillah. Mas, alhamdulillah. Ya. Dene bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene wi. Ya sak urunge awake dhewe ya uluk salam kula nuwun. Ana ngersaning para warga ning lalatan dusun Kali Salak, Desa Lemah Ireng, Kecamatan Bawen, Kabupaten Semarang. Iya Mas, alhamdulillah. Dene bengi iki awake dhewe ditimbali mrene sak rombongan. Ya iki mau komplit wayangan ket mau wawan. Ya sing wayang menjane Ki Roko Mas Ki Sulis Bronjong. Iya. Saking lalatan Wonosari Gunung Kidul. Iya, tanggaku kono. Iya. Saawan aku turu mau. Sing turu aku. Iya nek aku melu wae iki. Bengi iki aku ngantuk rasane Mas, kanca-kanca sinden ya do garek sak wet kabeh. Ayo ora apa-apa. Nggare sak wet apane? Wis apa-apane. Iya ta. Mulane kuwi. Iki acarane apa Mas? Acarane iki sedekah dusun. Wo, ngono sedekah dusun iki ya nek cara ngene dhewe merti dusun. Wo. Utawa rasulan tuwa bersih dusun ngono kae. Heeh, nek ning Gunung Kidul ya padha wae jane artine ya sedekah bumi utawa rasulan kuwi. Heeh. Kuwi naluri jaman simbah nenek moyang leluhur dhewe dhisik wis nglakoni kuwi. Lah ya mulane to. Iya. Saiki awake dhewe minangka generasi penerus sing pancen kudu tansah nresnani karo adiluhunge budi budaya Jawa. Ning Nuswantor iki kudu tansah dilestareke. Lah ya kudu ngono, kaya ya kudu ngono. Mulane ya awake dhewe atur panuwun ana ngersane para warga ing dusun Kali Salak. Kene matur sembah nuwun sanget sampun bali kula sak rombongan namung derek mangayu bagyo. Sartanipun derek jurung pamuji mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken utawi anglampahi nggih menika. Tata cara adat nggih menika sedekah dusun utawi merti dusun utawi bersih dusun utawa rasulan. Mugi-mugi sak pengeripun manggih rayu wilujeng manggih bagyo mulya tebi saking rubeda cinaketno ing kawidadan lan kayiwanan. Amin. Ya sing disuwun ngono. Heeh. Digampang kanggone golek sandang lan pangan, Mas. Ya. Ya neng kene iki ya area pegunungan iki mesti akeh sumber daya alam sing dihasilke. Ayo mulane ya neng kene iki akeh beberapa mata pencahariane para warga iki kanggo nguripi nyambung sejarah, nyambung gesang sak teruse iki ana sing pancen iso dijagake tenan. Lah ya ngono to Mas. Ayo. Mulane kuwi awake dhewe nderek nyurung pamuji ya muga-muga Sri Semono bumi sing mapan ning bumi kene tansah semulur nggone ngayomi para warga ing tlatah kene mundhae ning kalurahan lan kecamatan. Oh iya. Aku ya atur panuwun karo panjenengane Pak Kepala Dusun utawa ning utawa Pak Dukuh. Heeh. Mau wis diparengke transit ana daleme. Iya. Kabeh mau kanca-kanca bablasan saka Kulon Progo mau langsung dugloso turu kabeh. Ha iya. Mulane kuwi to. Iya. Ya pancen yo nek pandangan iki yo resikone ngono kuwi. Ya karang wis suwe ora sok mbladeg to Mas. Iya. Dadi pisan mbladeg iki kaget, mripate iki kaya du kaya ireng-ireng kaya pandang. Ha iya. Kowe barang. Ora nek aku cair resikan. Oh iya. Nek aku dasare kulino melek wengi ambuk melek wengi pirang-pirang bengi ya ora rubah matane. Ayo matane, matane ora kasar-kasar wegah aku. Iya. Atur nuwun dumateng tamu para lenggah sepisan menjaripun Bopo Bupati Kabupaten Semarang. Heeh. Mau wis apa kenton nawala karo sampean? Iya, menjaripun Bopo Haji Ngesti Nugroho SHMH. Wah, jan yo luar biasa. Iya iki amplope kandel. Ngo mulih nggo nyate. Iya. Tak jajake wae. Iya manut wis ngendi wae. Iya. Liyane men nyate dhewe-dhewe. Oh iya. Marek ya wis ana dibagi 250 nggo wiyaka. Oh iya. Mulane ya aja domeri. Iya, sinden barang. Iya. Sinden barang ya wis dibagi ngono lho maksude. Ah iya.
matur nuwun kanggo Bapak Camat Mbak Wen uga. Sembah nuwun uga kanggo Bapak Kepala Desa Lemah Ireng. Bapak DPRD menjaripun Bapak Agus Pujianto. Bapak DPRD ugi menjaripun Bapak Jainuri. Ibu-ibu PKK Desa kalian Bapak Kapolsek kalian Bapak Dan Ramil. Ya matur nuwun wis diaturke apa kang dadi ujube bengi iki Mas. Iya. Ya wong iki karo ngatur-ngaturke salam-salam sik kanggo para pamriksa sing mirsani live streaming. Iya. Iki bengi iki urung tembus pirang ewune aku urung diinfo. Ya engko didelok diindaki. Iya. Uga arep iklan kaos ya kaya biasane wi. Heeh. Sing dawa 80, sing cendhek 75. Gambare kaya ngapa to? Ya engko iso dipirsani dhewe stane ning nggon tim streaming ngono kae. Ora ngono. Iya. Mulane kuwi. Iki ya karo ana wis ana nawala sing mlebu ning nggon aku ya, nggonmu. Sugeng dalu Mas Da. Saya sobat ngebiar mengucapkan terima kasih buat Mas Da yang selalu ngirim doa buat Ki Seno dalam setiap pementasan. Ya. Dan berkenan mengajak Sinden Well untuk pentas. Ya. Transfer 500.000 untuk kas Ansor Laras. Ya. Matur sembah nuwun. Minta tolong disampaikan ke Mbak Anting untuk menembangkan tembang yang disukai oleh almarhum Ki Seno di saat pentas nanti. Nggih, matur nuwun komen diaturke karo Mbak Anting Lambang se. Oh iya. Nggih wis. Jane wis lenggah ning kene, heeh, diaturi jumeneng ya disepoti karo teman-teman Wiyaga Sukonedo. Ansor Laras ya. Ha iki gandeng wis garek sak wot kabeh ya dadi Sukonedo. Ya. Mangga kanca-kanca disepoti. Yo. Kenongo warga Mbawen pripun kabare sedaya? Lah ngeten iki lho apresiasine jan luar biasa, kula tuh seneng banget. Mas Dalang pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Bagas waras ora ana alangan suci. Alhamdulillah, ya kabeh iki sing dijaluk iki ya sehat. Sehat kunci utama. Heeh, amarga rejeki sing paling dhuwur iku kesehatan. Nggih. Duit iki iso digoleki keri. Ibarato saiki aku ora dibayar ki ora apa-apa. Neng sesok kudu dibayar, neng saiki ora apa-apa. Neng saiki ora apa-apa, tapi sesok kudu bayar. Aku titah nek wong sing nanggap aku mau ning ndi? Tenanan. Nah, pokoke kula ki ngertos maksudnya Mas Dalang niki lho. Yeah. Maksudnya live streaming iki pemberitahuan ning YouTube iki bendino live streaming Mas Da Yusuf Ansor ning endi ning endi ning endi ning endi. Nggih. Pesen kula ki ming aja lali menjaga kesehatan. Nggih, yeah, leres. Karena aku nek wis kena lara jero, ibarate nek lara njaba we borok we dipetadin wis mari nggih, Bu. Bu, Pak. Nggih, kok Bu to? Bu, Pak, nek lara jero. Lara jero ya. Lah ya lareng banget. Lah nggih. Ha iya, BPJS kuwi urung mesti iso nanggung, kok to? Lah iya BPJS tok ya sing nanggung dokter. BPJS ki mung serono lantaran. Lah iya, maksude nek wis lara jero klak eman-eman. Oh iya. Bondo sing diklumpukke ming dinggo nyaur kesehatane iku wau. Nah, ibarate padha wae. Misalkan kaya kondektur utawa kuli utawa insinyur. Nek kuli kan mergo kerja keras. Nggih to? Nek insinyur kan kudu nganggo utek, nggih to, Pak De? Mas De. Mas De. Mas De nggih, Pak? Mboten apa-apa ta? Ora apa-apa kok nggih, Mas De. Liyane do Mas Da, aku Mas De wae. Soale ciri khasku nek nyeluk dalang ki, Pak De. Ora ngono. Iki
Iki ya Mas D, Mas D kan ahli nah iki berarti cara Betawi. Mas D, iya ya iya. Lah yo Mas D. Nggih, saya akan menyapa warga masyarakat Kali Ireng. Ya. Eh, Lemah Ireng. Salah. Kali Salak Lemah Ireng. Oh, Kali Salak Lemah Ireng. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga Kali Salak Lemah Ireng niki pinaringan kabagas warasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Kesehatan. Amin. Lancar rezeki. Amin. Nggih. Ha, duwe-duwe to akeh meneh ben nanggap meneh. Ngono kuwi. Nggih, wis sekarang. Ki dal napa? Donature ya wis siap membantu segalanya kok ya. Alah engko nek ora munggah donature membantu-membantu ya ming telek. Lah mau wis sesore mau ke wis kok. Lah aku urung, Pak. Lah aku urung kok liyane wis dikeki, aku urung dikeki. Niki anu dalam rangka napa? Dalam rangka bersih dusun utawa sedekah dusun utawa nek kerja bakti. Oh, cara niki merti dusun ngono lho, Mbak. Merti dusun. Oh, sedekah bumi ngono kae lho, rasulan. Nggih, mugi-mugi. Oh, nyelameti sinten? Nyelameti. Kula kinten niki wawi napa acara sunat massal niku, Bang? Sunat massal. Lah wau tirose kula tangkleti bapak-bapak e, Pak, niki acare napa? Anu, Mbak, sunat massal. Lah sing disunati sapa neh ngono lho. Kayake iki ya wis tuwa-tuwa ning kene iki. Wah nggih mula. Nggih, ngaturaken pokoke donga kula mesti sing apik-apik sing dijaluk nggih, Bapak, Ibu. Laras ta? Nggih. Niki pripun, Pak Mas D? Pak aja. Mas, ampun Mas. Pak kula iki karang isih apa bocah kaya ora urung anu. Mas D, kula ajenge tanglet. Pak Karyono niku napa bapak njenengan? Karyanto. Oh, Karyanto. Nggih. Wah nggih. Lah wau kok WA kula to? Lah pripun? Tiba-tiba WA kula santen-santen, "Mbak, njenengan pinten?" Ngono iki. Kuwi maksudnya bertanya tarif ngono lho. Priye piye maksudnya Pak Karyanto niku? Nek ngejob sampean pinten ngono. Oh, lah tak kira kok, "Mbak, njenengan pinten?" Lah kula nyauri ya, "Murah mawon, Pak," ngoten niku. Ya ora kok njur mengarahe ning kono. Ora. Mboten kaya lha. Jan pokoke dongane rezekine lancar-lancar nggih Bapak Ibu. Nggih, amin. Nggih. Niki wau wonten? Wonten ada. Pamundutan. Nah niki wau sing saking sobat ngebiar niki wau. Napa niku, Pak? Dawuhipun sepatus Pak. Sepatus dengan nembangke tembang yang di paling diremeni kalian almarhum Ki Seno. Oh, paling okay. Diremeni. Nggih. Okay. Nek sak ngertos kula sing paling diremeni almarhum Ki Seno Nugroho niku jenang gula. Oh, nggih. Okay. Jenang gula nggih tadi. Niki tipis-tipis riyen mawon nggih, Pak? Nggih. Okay. Kok bar kuwi lagi cepet-cepet. Nganggo bawa. Nganggo bawa. Nggih, okay, komplite, komplite kan bawa. Wani piro kowe akon-akon aku? Eh? Wani piro kowe akon-akon aku? Ya iki men pantese trepe ngono lho. Oh. Iya. Anu ya, Mas D iki saya ganteng ya. Ora usah ngalem, Mbak. Maksudnya meseme iki kaya ngangeni ngono lho. Iya. Ya dikau fotone apa kepiye? Cemburu aku. Sapa sing cemburu? Enek, enek pacare. Sapa kene pacare tak tekake? Waduh diteka. Oh, Kimpul jreng. Pol Kimpul, kowe seneng lanang? Wong wedok sinden dijereng ngene iki yo. Ayu-ayu kok seneng lanang? Wedok werane sing gelem kok. Mulane lenang sing diarah. Wedok rene sing gelem. Endi sing selo jare? Lah kae mbahku selo. Jenang gula Mbak, monggo pun bawani. Kekarani wong akrami tetep pendek
niki Pak kepolone mboten anu kepolo dipun aturi minggah sinten lan nggih napa kepolo-polo napa kepolo kok kepolo kepala desa napa ya di gandeng di kantri ngono. Oh tak rampungke bawane gek munggah nggih Pak. Lumen tapi yo minimal yo nyepaki nggih. Nggih, minimal maksimal. Minimal nggih nyepaki niku Mas, jenengane koyok koyo raruh-ruwo. Heeh. Luput pisan kena yen gampang luwe gampang yen sabar ya soalnya ngadepi kula ki kudu sabar tenan dadi wong lanang iki. Ayo Pak. Pak Lura. Sing pundi ta Pak Lurah niki? Halo. Oh ngajenge sing streaming. Ayo. Sing endi to? Katik. Sing baju putih. Lae. Kidule. Yeah. Ya Allah kok isih bagus tenan. Iya duh. Lurah saiki kok kaya 6-6 nggih Mas D ya. Masuk kula ki ya nyalon lurah. Napa? Balik nono. Kok nyalon lurah? Nyalon lurah, lurah pundi? Lurah tangga. Oh iya, mugi-mugi ya kasil kan iso wae ya dalang dadi lurah. Awang nggih. Dadi sok nek wayangan rasa bayaran. Woi ya berat. Nggih monggo Pak Lurah disepoti kanca-kanca. Yo. Niku mboten geleman no. Maksudnya mboten geleman to kula. Lah mbela pripun kok mboten geleman? Heh? Lah nggih maksudnya kan memberikan sebuah kata untuk masyarakat, mungkin memberikan support ataupun apapun ngoten niku. Seserepan kalian para. Napa? Oh mau wes. Lah aku rung oleh. Senengan dereng dugi kok ya.
Oh, nggih mboten napa-napa nek mboten kersa mboten napa-napa. Maksudnya kan kula nggih pengen cedhek ngoten iki lho maksude. Lambe mulang. Ya saiki jenang kula nggih. Nggih. Jenang kula kuwi aja lali. Mandek to pol-pol. Ngerti ra Mas Di? Apa? Kimpoli WA aku to, Mang. Iya. Kayak ya sampean bales. Jerene nek WA ngene iki. Save Kimpol jreng. Oh wis sapa-sapa diarah kok kuwi. Lah iya. Jebule guru koleksi kontak WA. Berarti jenengan pun ngertos to Mas Kimpol kaya apa? Lah. Tonggo kuwi diarah tua monggo. Tua. Heeh.
rondo mesti. Rondo. Senengane. Tiba-tiba WA Chef Kimpul Jreng. Hmm. Kimpul sapa ya? Penjahit pengkondange Mas Yusuf. Iya. Terus tiba-tiba WA-ne nih, kamu lagi di mana, Mbak? Iya. Allah, aku ki wis kapok karo lanangan koyo sampean nih, Mas. Engko ming kamu di mana? Terus wis pacaran terus ditinggal lungo. Iya. Nyapono ya, Mas. Aja ngono kuwi lho, Mas. Tobat, tobat. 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 Nggih, lanjut Mas Hayu, ora udat-udat wae. Neng saiki. Eko. Pul-pul. Ayo senengane. Marame Kimpul sing ngono kuwi. Mas De, kasuse Kimpul iki apa wae, Mas De? Wah, werna-werna. Penggelapan. Penggelapan apa? Penggelapan bojone Wiyaga. Wes langsung. Pencemaran nama. Mama. Kalih mama. Pencemaran nama. Oh, pencemaran nama. Pencemaran apa? Nama napa, Mas De? Ya wis werna-werna apa ya murka. Wah. Anu, penggelapan wedhus. Heeh, kuwi ya termasuk. Oh. Terus. Terus nggih, Mas De. Seneng cah cilik kuwi ya termasuk. Seneng cah cilik? Heeh. Ya Allah, Pol, tap ya maksudnya ki ya mbok delok umur. Aku tahu cerita roh aku ki pengen jane pengen dadi guru TK. Aku roh niatmu apa-apa lah. Ya. Ya. Pamundutan saking Pak Lis Dianto. Sampun saking Pak Lis Dianto. Nggih, Pak Lis Dianto itu fotografer terkenal. Pun nggih. Nyuwun tembange Pak Senon almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Niki jenengan waos mawon. Maca tak cedhaki ndredeg ora? Ora, kula santai. Pokoke cedhaki sapa wae kula santai mawon. Lah wingi karo Waria kaya katut. Kalau Waria karo Katut jenengan. Yo rabokan yo wae yo Waria kok nek sing Waria ki arep asline lenang, ning nek sing ketok ning arep motoku ki wedok yo tak anggap wedok. Padha wae kaya Kimpul. Nggih, monggo dipaos riyen mawon. Heeh, Mas Dang kula penggemar jenengan kula selalu nonton terus nyuwun gending ninggal katresnan ingkang nyekar Mbak Niken saking kula Mas Parjo toko baju saking Sragen nggih. Lajeng saking Pak Gopur Arena sugeng merti dusun mugi warga ingkang salak pinaringan rahayu. Amin. Nyuwun caping gunung versi Madura ingkang nyekar Mbak Anting pun nggih. Sawer 150 kagem Mbak Anting. Oke. Niki tak. Ning jujul 50. Jujul 50 ya. Alah dalang kondang kok njaluk jujul. Wah iki tulisane 150 ya. Gek-gek kok dhuwit pipise Wiyaga di total. Ora. Jujul 50. Jujul 50. Nah, ya jujul 50. Wis laris. Kok iso dikeplok-keplok. Kok sek 50 e? Heeh. Muga-muga lali. Oh ya. Ya ora iso nek lali. Nggih, mengke kula susui. Terus
Kula susui nggih. Nyuwun nomor rekening Mbak Anteng. Wo, sampun kula kes, Pak. Nggih. Lho. Kula kes, Pak. Mboten. Oh, nggih, siap. Mungkin ndak tuman. Sugeng dalu Mas Dah, kula Mas Dedi Korea Selatan nyuwun tembang Kadung Tresno kagem salam kagem pamirsa budaya ringgit transfer 200 nggih. Dari sedulur Jarang Yusuf saking Pak Pujianto Purwodadi nyuwun gending ninggal katresnan nggih. Matur sembah nuwun. Lajeng nyuwun assalamualaikum kita langsung masuk. Waalaikumsalam. Nyuwun gending bawa kutut manggung lanjut pangkor apa ki? Lajeng kijing miring wonje. Nyuwun kang nyekar Mbak Anting Lambang sih. Ki coba Mbak diwaca ki apa ki? Aku ki diajari nulis ra diajari maca. Nyuwun engkang nyekar Mbak Anting Lambang sih. Sing dhuwur sing dhuwur. Assalamualaikum. Lanti toh? Panitia Bapak Jaimin. Sing dua. Wah. Assalamualaikum. Lah yo piye to sing tak waca sing endi? Iki lho, ya kuwi sak teruse kabeh pokoke. Assalamualaikum Ki Dalang Yusuf Ansor, nyuwun gending bawa kutut manggung lanjut pangkur pacaran. Oh ya, kuwi apa-apa kuwi? Palaran. Palaran. So, mosok Pak Jaimin ngajak aku pacaran nek ora mungkin. Saha kijing miring. Nyuwun ingkang nyekar Banteng Lambang sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kami Martias Deka Bumi Dusun Kalisalak Bapak Jaimin sampun yeah. Kula parengke Pak Dalang 750.000. Ki. Ora ana tulisane. Alah we pura-pura wuto to. Endi? Iki lho. Monggo Pak Jaimin pripun iki di sidang? Ula kuwi tulisane do kecer kok. Ya. Iki sing ajeng sing niki sik apa sing caping gunung kesek? Cak oh cap. Hah? Oh ya, caping gunung. Caping gunung riyen nggih, sing gayeng-gayeng mawon riyen nggih. Caping gunung pelok. Slendro. Oh ya. Madura. Heeh, Maduran ya. Enggak. cek son. Anu, Bapak tehe gerenganten nggih. Kula nganu ngulak ngorong. Ngorong. Mak eh dermolen mak. Ngomong-ngomong aku iki duduk yangmu. Sapa sing jan? Semplok. Oh, semplok. Kayak ngati-ati karo wong kae. Kae saiki seneng bonang. Kae iki kanca sak kelasku lho, Mas De. Oh, ngono ta? Ya senengane wong wedok kabeh diceraki. Heeh. Ngono kuwi ceran. Nang ora tau kecandak. Ora tau kecandak wong pilihane ya sing gede-gede kok. Sakmene ngono kae. Sakmene.
dinikmati tenan iki, penak. WhatsApp saka Mas Sumartin Dringo Sugeng Daru Mas Dad titip salam kagem Mas Bak lan sedaya mawon mugi tansah rahayu nggih. Pun kula sampeke Mas Sibak. Nggo dilanjut Mbak Anting. Lenang. Enak. Enak. Lakek niku enak. Lakek niku napa to, Bu? Sapi. Olan, lakek niku jire enak, jire Pak Eman, piye to? Lakek sing bener Mak Eman apa elek apa enak? Enak. Wo, berarti suguhane ki mang lakek-lakek nggih. Gitu kan enak-enak toh Mas De? Enak-enak, wo yo wis neng transit yo wis enak kabeh sembarang enak sedoyo. Jan nek diparingi suguhan mesti lakek-lakek. Pokoknya aku seneng banget nek disuguhi sing lakek-lakek. Nggih. Inomenason barese. Niki langsung jai pangman nggih Mas Kimpul. Oh ya langsung. Ora ming nyawangi kula terus. Sajake jenengan remen karo jaipongane. Kula nek jaipongane remen soalnya lakek tenan. Oh iya. Tapi nek Mas Kimpul niku lho, nek nyawang kula mboten merembles. Ora melek. Ora kedep. Ora kedep. Nyapa to, Mas? Napa? Gayamu mboten-mboten mau WA kamu lagi di mana, wek? Sok jual mahal men. Yo. Tapi diwalik. Ki jaman I'm
Mas D. Hai. Kulo Kang Selupan. Kang Selupan ngomong-ngomong. Mas D. Nek pengen aku mari. Aku pengen sing abang-abang. Apa? Cet, pilok. Udu cet. Sinden abang iki sinden. Sing abang-abang. Apa we? Bentuke kaya kertas. Ya kertas warna abang. Gambare Pak Soekarno. Oh, kertas warna abang ditempleki gambare Pak Soekarno. Mas D. Cepak ana to. Ya iki lho iki nang kene. Endi? Endi? Iki mau tu. Heeh. Iki udu gambare Pak Karno. Udu berarti apa? Ya udu berarti ya udu sing tak karepke. Lah sing gambare Pak Karno sing endi? Ora ana kok iki nek gambar wong wedok nari iki lho. Ya wis gambare wong wedok nari. Ya mulak-malik. Aku ki simbah-simbah gampang lali soale. Oh nggih, mun Mbah, niki kek. Nggih. Kek beto, kek kek bali mesakne ragane Mbak Ante. Nggih, nggih. Morat marit lah ya dora. Nggih, pundi nggih, matur nuwun. Endi kok digeret-geret iki piye? Ayo dibalik, ayo dikene aku. Iki dalang opo kelmen? Jak salaman kuwi. Oh, salaman sih, Ki. Moh. Ayo. Moh. Mari. Ya Allah. Biasanya Tumain. Mari iki jur. Lho, iki duite sapa? Goleki sing duwe. Gedone sapa? Iki dikene mbae mau to. Duitku. Yo kuwi urusanmu ro mbae iki aku. Wis tak sempelne kene ra iso njupuk kowe. Yo njupuke yo engko ning. Ya nyanyi meneh yo mbae pun wangsul. Ayo. Sampun mantun. Iki nek ora paksa bahaya iki bagi aku dhewe kok. Ora setan. Ayo Mas Kimpol ora nyawang ibu-ibu ae. Wis senengane nika pernah. Ibu-ibu kebaya merah niku lho disawangi terus sampe. Apa omong-omongan karo sing demongke, milih sing ndi milih sing ndi. Syukur bisa cepet geser rambut. Tes semangat.
kesugihan. Yo, syukur bisa nafas guna desa. Lenggah napa mboten? Lah niku pilihan panjenengan. Maksudnya nek lenggah jejerin jenengan apa dhewe? Aduh. Ya manut. Aku jejeri. Ya wis jenengan nyamane ngendi ngono lah. Lah nyamane cedhak sampeyane. Ya ora apa-apa. Mesti aku diseneni mega, mega plirak-plirik wae kan, Mang. Tapi ayu banget ya, Mas. Pilihanmu jan jos. Wah, ya pinter. Ya karang kuwi lek ku ngrere wangel lho kuwi ngentuke kuwi. Piye nek PDKT mesti kamu mau jadi pacarku enggak? Ora, aku nek ndak. Napa malah gandrung? Ora. Lah piye? Kamu suka makan kacel ya ngono kae. Piye tersan? Bapakmu suka makan biawak ya ngono kae. Lah kok bapakmu suka makan biawak lho ya dikeprok to gundulmu. Lah kan aku ki canggung to nek cerak wong wedok ki dadi arep piye lek ku miwiti omongan ki dadi bingung. Nggih, tapi niku nek wong lanang sing apa ya jenenge nek karo cah wedok ki ra terlalu apa terbuka atau dingin iki malah idaman. Wo. Nggih. Wong lanang sing dingin, cuek, cool ngono kuwi. Nek kaya kimpul ya rasa. Nek kaya terbuka dalam segala hal apapun kok ya. Oh, terbuka dalam segala. Nggih, sampun matur nuwun Mas De. Nggih. Nenggatiye niki kula tak baca-baca ini. Nggih. Siap. Karena lenggah muter-muter kayak kipas angin. Iya. Ana pamundutan apa nih mah? Iki mau sing kadung terus no mau. Terus sing kon minangkan nih mbak nih kan mau. Ninggal katres nanti gini seneng ane dek nih. Oh ngono. Iya. Sing kadung katres nanti sih baik. Aku tak nembang. Oh iya. Iki si cewek sepotono dah. Iku men ora ngantuk kowe. Ah, aku ngantuk ya, Mas. Iya. Men ora ngantuk kowe. Ah. Mangga mangga TK. Winangane pamundutan. Terakan welojeng dalu kagem Mas Da ugi kagem sedaya pamirsa khususipun Mas Da Galovers juga. Allah ya karek sak watenan mripatmu wi. Nah ya mula niku lak dereng bubuk ta Pak. Aku kek turu ya. Nek turu. Turu nanti. Ayo nanti ndi kan kena sing penting iso nggo. Nggone iki kepenak nyaman. Nggih. Yaduh. Ana pamurutan. Napa, Mas? Kadung tresno iki sing kon minangkani kowe. Nggih. Kowe tiwi apa mega? Lah wis sak ya nek aku wis sapa lah. Aku wis sak nyandakku njeluk wong ki ora tau bener nek aku. Lah piye? Ya wis sapa lah. Ya cup. Di bawani men ya men remasuk ning nggo napa ngono. Rina wangi manam sumulo amadangi dadi ati meneng tenan kimpul ben dilokas jeblok apane sik jeblok Mas engko jahe pongko kelus iya tanpa deh tanpa nindra wis suaramu saya ngantuk saya halus klerek klerek niki Mas klerek
kelerek. Wong aluse yo ngono kok kelerek-kelerek piye, Ro? Piye ta piye ro ngupil ora ikhlas berarti? Ora ngirung iki gatel ora kok ngupil. Aku iki jane tanpa kamu iki ora bisa. Eh? Ora bisa. Ya padha nek kuwi wae. Memang kowe cewek apaan? Eh. Yo ora iso. Iya. Kayung yon marang selira selira Sro ati kadung tresno tan liyo among selera sabar sabar. Napa? Sabar santai wae nyanyi santai wae. Sing dieling-eling ming kasur cah iki kok. Nah karang yo ngantuk. Heeh, ora apa-apa. Satemah. Satemah loro as moro. Gah wi kok. Heh? Wi sapa? Ya kowe jenengmu sapa? Mega Mas. Ya dilanggam kowe ya, Mak. Meg Meg Mek. Ya gah sing ngono wae. Selamat was katon tejane yen go more.
Sapa? Sapa kowe iki? Mega, Mega. Matur nuwun Mega. Nggih, sami-sami cup. Iya. Matur nuwun wis minangkani. Heeh. Ya ngapura Mas karang ya. Dadi ngantuk ki aku rada lali-lali ora apa-apa. Liyane ya do ngantuk ora mung kowe. Iki ora obladekan ki yoga-yoga do turu. Lulu sing bonang kuwi anggere wis anoe. Turururure klutuk-klutuk lembret-lembret lembret. Ya ora apa-apa karang wong ki anune dhewe-dhewe. Ha iya. Taun dhisik dasare ya bladekan. Ndelalah gamelane iki kleru bonang barung dicampur karo bonang penerus. Arep buka carita wae. Turururure klutik-klutik. Klutik-klutik kecampuran bonang penerus. Ha iya mlane kowe. Ya ora apa-apa sing jeneng kecelakaan iringan ngono kuwi. Sing penting ora do pring-pringan. Ya. Nek malah sengaja ngapa ngerusak irama ngono ora apa-apa. Ya. Mulare. Ana pamundutan apa neh, Mas? Iki sing mlebu nang ngene aku saking kula Bapak Budi TB Maju Jaya. Derekan pring apus kagem sedaya kadang masyarakat Kali Salak mugi-mugi selalu kompak. Amin. Tembangipun nyuwun kalulut nggih matur sembah nuwun 100.000 transfer wis transfer ya iki ana namolane dibuka ya sawerane 100.000 panitia nyuwun tembang sisi deman kalian kembang rawe kagem bapak kadus saking panitia Pak Kasno oh ya sisi deman ya men dipinangkani karo Mbak Anting ya. Mangga Mbak Anting jumeneng. Ana pamundutan iki sing kudu disendikani ya. Dikancani lho. Sapa? Milih. Sing tak milih. Sing gemoy. Sapa? Sing tak demek munggah ya. Heeh. Demek apane sih? Anone. Apane? Ya awake to ya pon marahe penasaran ora ora ngono. Lah iki heeh anger iki sing adek lho. Apa? Iki muni wis ora iso melek, ora kuat melek, ora betah melek, ning isih iso marahe melek. Apa nih sing marahe melek? Ha yo apa to? Ayo Mbak. Heeh ayo Mbak Niken. Kita berdiri, kita berjoget bersama. Seperti ta. Isih kuat melek. Pagi enu malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Da. Gimana pripun? Ya begini. Ora ki. Sinden 150 senti. Hah? Maksudnya? Lagi dhuwurku 150. Sampeyan piro? 145. Ya mungkin. Ya sak iki 150 senti padha. Ya sok 150 ya sok 2 meter. Kok iso? Ya kan modot. Oh modot. TV kromo wae lho. TV kromo. Nggih. Iki sesi deman nggih Mbak Manut, Niken. Nggih. Yuk. Langsung napa ngagem bawa? Bawane, bapak, bawane apa to? Sing biasane apa-apa gawane. Ora ngono gawane. Iki karyane Mbah Haji Sukron Suwanto di bawane sing komplit. Ya, ya. Wiwitane
sopan menyang kuda ke sakewuke swara kurang premono ning wasesa sapa-sapa mbak? Mentok ya? Mentok. Oh jenengnya mentok? Mentok ya cebrot. Mentok sapa mas jenengnya saman? Aslinya mentok? Mentok. Yo. Yo kok ora kalap kape. Tinggal kaya macan nangop. Pokoknya leno sidik wirang wis. Ya sulis ya pijer ngincang ngake alis. Kowe mau Pak Ulis awan-awan bar luhur tak gugar mayang iki tak nggon wetenge kan ana bulu-bulune kan lho. Apa? Simbar jojo lho tak. Nggon weteng. Nggon weteng. Ngono. Tak bubut. Heeh, serko ora tak jabut wulu cumbune. Ya kene aku. Mbok kok ngapa? Ya ora. Ming jajal impresine ketika dibubut. Dicom gawe teh. Ayo. Entekke, Mbah. Terus tresno sesideman. Kowe anger lasem saya lirih berarti yogane turu kabeh. Lah ya saking larise ngene iki ta. Ya ora le ngono saking dura ora njogo waktu tidur, wayahe turu malah duting drajik mubeng desa iki mau. Wayahe turu malah mubeng desa. Wayah kerja kondisi lemah. Wong lanang kok lemah, iso kalah harus sing wedok. Wong obat kuat diciptakan untuk wong lanang kok. Heeh. Wong wedok ya apa nek obat kuat. Wis rasa wong wedok iki. Luwe becik paten nono timbang pepisah. Oh,
ya Mbak ya. Nggih. Kompake ning iki kompake mergo gendinge alus kaya alus saya lirih saya lirih gedhe keturon kabeh. Saya ramuni. Saya ramuni. Muni lah. Ayo semangat Mas Kendang nek mesa-mesa wae lah. Nek kuwi mono ki dasare wong iki dasare rene ngopo kok yo. Oh, dasare meng cen ngoten niku bentuk mukae guyu terus. Oh, ya ngono. Susah yo guyu, sedih. Oh, susah guyu, sedih yo guyu. Nek duit nek ra duwe duit guyu ra? Guyu kok. Tetep guyu, kudu bersyukur Mas, duwe ra duwe. Yo. Urip ono kota sih juga aku iseng ngadek ra eh? Saya tak perlukan ra jari tekanku goro-goro lah yo tak terus kelakon sih alah mesem-mesem. Iki nak wau wonten pamundutan ninggal katresnan nggih nggih ninggal katresnan kok nek goro-goro kenti iki wis jane yo dibagi wektune to yo. Oh nggih berarti niki sampun apa dereng apane iki ne nyanyine yo walah wis lah wis rampung yo an matur nuwun. Nggih, matur nuwun sedherek sedaya. Entar terus kelakon dilit. Dilit. Nggih, mboten menapa. Sedilit kok kurang terus kelakon kurang dilit. Engko ge langsung goro-goro ge langsung tancep kayon. Mesake iki kok yogane do saya nyelot lirih, nyelot lirih, nyelot lirih. Ya iya jane iki karang yo ayo karang kahanan. Ayo ora apa-apa Mas ya. Ayo terus kelakon. Heeh. Yo kirim Fatih kasih kaya biasane. Iya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi Ki Sutono Hadi Sugito wa ilaruhi para pundhen dalang sakno swantara Al-Fatihah. Ayo terus kelakon. Ayo Mas tak dirake. Pokok sing tupo kanggo melon
ngeneng kanthi asange apa ke kawengku sagung cacahan wong nanging sangerange kepi sang resi kaneka putra tangan jlok sangking wiyatu sekep biar katari gue ngono to wau ana nggih matur wonten alun-alun garing amarta sang raden werku tulung awe sang ya para putra-putra sang raden gadut kaca raden antaraja menapa den raden sena rekal semanten sama den awe sumuyut pangersaning sang raden werku tulung Kropo kang tumingal pranget sampo pranget sampo samya metali pertadiet wilating koto tanyangkung mangun sang nitimin sang sangat jimicil ladinya ngetali wos